Ngaturaken sugeng enjing para kadang kinasih ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus ing pundia papan. Kados pundi pawartosipun dinten menika. Mugi siramat dalem Gusti Yesus Kristus sosipun Allah Sang Rama nunggil dhateng kula panjenengan sedaya. Amin. Pepanggihan malih kalian kula Pendeta Saryanto saking GKJ Sumberagung Cedhis Bantul Ngayogyakarta. Injing menika kita badhe ngraos-ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti lumantar renungan sabda winedar wonten ing dinten Kemis 18 Mei 2026 ngleresi dinten Mikratipun Gusti Yesus Kristus dhateng swarga. Sabda pangandikanipun Gusti kapetik saking Injil Lukas 21 ayat 51 dumugi 53. Minangka ayat Mas badhe kita waos ayat 50 dumugi 53 ingkang mekaten pangandikanipun. Sakwise mangkono para sekabate banjur kadhawuhan nderek Gusti Yesus menyang ing jaban kutha, menyang ing sacedhake desa Betania. Ana ing kono panjenengane nuli ngangkat astane, para sekabat padha diberkahi. Lan nalika berkahi mau panjenengane banjur nilar para sekabate tuwin mitrane menyang ing swarga. Para sekabat banjur padha sujud nyembah marang panjenengane nuli padha bali menyang ing Yerusalem kelawan bungah banget sarta tansah padha ana ing padaleman suci lan ngluhurake Gusti Allah. Mekaten sabda dalem Gusti, jejer renungan sabda winedar injing menika inggih menika wujuding kabingahan. Para sedherek ingkang kinasih ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus ingkang pinerkahan, raos bingah saged dipun praktilakaken srana maneka warni cara. Wonten ingkang keplok-keplok saged rengeng-rengeng utawi kekidungan, saged ugi malah brebes mili lan muwun sesenggukan. Napa dene sembayangan atur panuwun lan sak piturutipun. Nalika Gusti Yesus mikrat sumengko dhateng swarga, para sekabat ingkang nderekaken sami cingak sumedhut lan ndomblong tumenga dhateng langit. Kados wonten ing delampaning para rasul 1 ayat 12 dumugi 11. Nanging salajengipun sami wangsul kebak ing kabingahan. Ayat 50. Kabingahanipun para sekabat dipun wujudaken kanthi patrap padha sujud nyembah marang panjenengane. Ingin nedahaken lembah manahipun para sekabat. Wujud raos tanpa dayanipun para sekabat ing ngarsanipun Gusti. Salajengipun nuli padha bali menyang ing Yerusalem. Menika nedahaken kastyanipun para sekabat kangge ngestakaken dawuh timbalanipun Gusti supados sami wangsul dhateng Yerusalem. Para sedherek, kula lan panjenengan sami ugi sampun nampi
kawilujengan dalah sampun katedahan ing Roh Suci. Sami mangertos lan pitados pilih Sang Kristus juru wilujeng kita. Kita rak inggih kebak ing kabingahan krana kawilujengaken dening Gusti to. Lah sumangga kita pratelakaken kabingahan kita kanthi mbangun lan nindakaken pangibadah ingkang satuhu. Salah setunggaling patrap ngibadah kita tentu kemawon donga syukur atur panuwun dhateng Gusti. Bab kasainan lan ugi berkahipun Gusti. Tentu kita ugi remen memuji Gusti kanthi kekidungan kasukman. Sumangga sami kapratelakaken lan sugeng mengeti menggah sumengkanipun Gusti dhateng swarga. Gusti berkahi kita sedaya. Amin. Sebab kita sami ndedonga. Matur nuwun Gusti awit berkah paduka lumantar sabda pangantika paduka wonten ing wanci enjing menika. Samangke paduka kepareng maranata gesang kawula. Warganing pasamuan GKJ sak sinode GKJ. Paduka tansah paring berkah. Paduka ingkang dunungaken gesang kawula supados ngener dhateng kamulyaning asma paduka. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin.